Monggo foto pena. Monggo Pak Wirya, badhe teng pundi, Pak? Badhe jalan-jalan ning lho Bu. Alah, Oh iya. pun Beriku setone Mbak. Wipon setone wingi. Bener. dek wingi. Alah, kula sampun krungu, Pak. Lah nggih, sedone dinten Selasa Kliwon nggih niku. Nggih. Nggih monggo. Lah nggih to. Selasa Kliwon niku kan dinten petaan Allah. Apa meneh Mbah Wito niku sedone dadak, Pak. Iya butuh pina. Ngomong barang ya akeh sing padha ngomong. Aku barang yo mikir. Kok minggu pon kan iku fotone Mbah Wito. Selasa Kliwon kan dinane sedane Mbah Wito. Dadi telu. Iku niku petane. Lah iku lho, Pak. Jarene menawa neptu sedo lan neptu wetone bentrok niku tandane arwahe durung tentrem. Mbah Wito niku kan wetone minggu pon. Nepsune 12. Sedo ning Selasa Kliwon nepsune 15. Dijumplah dadi 17. Nek dibagi 5 dadi sisane 2. Iku artine Sri. Nah, Sri kuwi artine iso dadi rejeki nanging uga iso dadi cilaka, Pak. Oh, ngono ta. Dadi kuwi apik polo. Lah kuwi lho Pak sing bingungake. Mula sore iki aku ora wani sowan. Amarga nek arwahe durung tentrem, engko iso ganggu. Aduh, jadi merinding dhewe aku. Lah sampean mengko sore melu sametan ora, Pak? Pakan lho, Pak. Untuk kepekat ya, Pak. Itu ada kayaknya. Oh iya, monggo. Pak, aku sesuk pengen mangan bakso nang warung Pak. Padahal endung tenan. Iya mungkin ya Le, saiki bapak ono duwe akeh, soalnya harus sentuh rezeki ya. Pak, bujiku mau anja tenan, sampai dino jalo-jalo, senengane. Kasane bapak mau piye to? Mas Bergas kula sing anja saben iso ora gelem tangi. Itu bapak sing berarti ping dulu. Besok dulu. Aku ki mikir masa depan. Iku kaya ngerti. Tangi tekawan ku jeneng mawas. Ora mikir masa depan. Wes, aja gelut ae. Kowe loro iki kakak adik. Puji lho, Pak. Kudu sing rukun ya. Nggih. Kowe loro wis krungu burung? Apa, Pak? Apa, Pak? Mbah Wito sedo wingi-bengi. Sedo. Kapan? Kapan, Pak? Wingi-bengi Selasa Kliwon. Matine dadak. Wong wingi sorene aku roh Mbah Wito iku sing ngarit ning lapangan. Selasa Kliwon. Jarine kanca-kancaku nek sing sedo nek Kliwon kuwi arwahe angel tentrem, Pak. Mas Bagas, aja ngomong ngono kuwi. Iku kuwi kur mitos. Adewe iki kudu ngajeni wong sing wis sedo ya. Kula nuwun Pak Wirya. Monggo Pak mlebet. Monggo pengarap dulu nah. Niki untuk berkat saking ngene Pak. Wito niki kula terketen Pak Aryo kalsan lagi. Nggih Pak, terus nuwun. Kau udah mau ngapain? Pada tinggal kan aku. Tapi yo ki kok berkat saka Mbah Wito sing sedo. Yo le, gue berkat sama bentuk itu. Berkat tapi pada kabeh kebak karo tunggu-tunggu. Jare kancaku sing berkat kok wong sedo sosok Kliwon kuwi gawe dipangan. Iso ketekan arwahe. Hah? Apa, Mas? Iya, Bu. Masa to? Tenan jare kancaku. Mas Bagas, aja ngajari adikmu sing elek-elek. Nggih, Pak. Sego berkat wis sego apik, tidak sego angker. Saya percaya kalau betul. Jadi kancaku, Pak. Mau baik, Pak juga semangat berkat tak keren. Ngapain sih? Siap baik kok saya. Nanging Pak Wiryo kok wani mangan sego berkate. Apa ra wedi? Ora wedi le, soalnya Mbak Wito kuwi cek dulur-dulur bapakmu, lan dheweke ora bakal nganggo sapa wae. Soalnya Pak Wirya bareng yo hitung pribone. Lah pripun Pak hitungane, Pak? Gampang, Mbak Wito kan wis wetone nang minggu pon.
minggu pon. Minggu kuwi 5, pon kuwi 7. Dadi nek jumlahe dadine 12. Nah, tak sedone Mbah Wito kuwi ning Selasa Kliwon. Selasa kuwi 3, Kliwon kuwi 8. Dijumlahne dadi ini 11. Loro kuwi kabeh dijumlahne dadi 23. 23 dibagi 5 jadi 3. Temune ning Tunggak Semi. Tunggak Semi kuwi artine aman lan tentrem. Bener jadi Pak Wiryo. Wis, lagi Pak Wiryo. Barang dhisik tak gawe kopi sing enak. Ya pun Pak, kula badhe matur riyen. Nggih, Pak. Oke, Pak. Monggo. Monggo. Nggih. Bagas, Budi, ya iki lho, berkat dari pangan, enak lho lawe, iwak tempe bacem. Aku rada wedi Mas go berkat kau sabdo ini kino. Gak apa-apa ta, Mang? Mas Bagas, iki wis gede lho. Kok sik percaya karo mitos. Sego berkat iki sego apik. Kebak karo donga, karo berkah. Kowe kok iso mikir-mikir ngono kuwi. Lah aku ditenteni boloku lho, Pak. Iya Pak, nanging aku krungu saka kancaku jare nek arep mangan sego berkate kuwi kudu nuwun sewu marang arwahe. Apa bener, Pak? Iya, bisa ngono le. Tapi ku mau tata krama. Ora teges, nek ade ora ngomong ngono, arwahe bakal nundeli dhewe. Lah nek arwah muncul, terus jalur sego, pripun, Pak? Lah kuwi nek Wito muncul njaluk sego tenange. Kok tak gene sego goreng spesial. Tapi yo kuwi gak mungkin. Nah, Oh iya, yo. Ya wis, saiki ayo dah mangan. Enak tenan iki Pak, temene gurih. Lah yo, enak iki tiwas masakne Bapak. Bapak kadang masake ra enak. Ya ora, Gun. Kowe kabeh kok ora ngajeni bapak sing wis masak. Ya wis, sampeyan bapak tak njajal masak sing luwih enak neh. Napa Mas? Dulu Mas, tutup Mas. Ini tak tutupin. Kuwi lho. Sudah, paling ingin. Mas, berkata sing hiji ning ndi kok aneh. Iya, kan ke bapak malah. Emang kalau bapak kan orang nguri soalnya. Mosok to? Aku mau gak go berkat iki. Oh, Malah yo kowe to. Mana ya? iya. Mau bayangan opo iki? Pikiran tok. Botenan. Benar, doain. Ampun, Mbak. Mbak, ampun, Mbak. Aku butuh Mbak, sesuatu ampun, Mbak. Mbak, tolong, Pak. Tolong, Pak. Pak. Tolong, Pak. Pak. Tolong. Apa iki? Tolong. Nangis sik. Kowe nyapa? Napa iki? Sik, tanyo sik. Aku itu Pak Wito. Wong nagih berkate wong. Le, rungane bapak. Sego berkati sego apik, sego angker. Sego kebak karo donga lan barokah, ditungani nggo dibagekne karo wong liya.
Enggak aja wedi. Ya Bud, iki kebeken pikiran. Iki apa jenenge gara-gara kancamu paling kuwi dingonokne terus wae mikir kon ndi. Wis Bud. Nang turune. Pikiran aneh. Iya. Percaya karo mitos ya. Iki karo mitos tok, cerita. Wis nang turu yo. Bagas barang nang balik. Ya Pak, nang turu. Bapak. Gue kena sih. Panas. Panas banget Pak ya. Iya, panas. Itu sebenarnya hutan. Moga-moga hutan. Bahan Kamu terus ya. Oh iya Pak Karim. Oh ini punya penting kuatan. Soalnya benteng ini belum betul habis datang dan betul ini betul. Ora apa-apa. Kula ngerti ya. Kata sing kamu cerita kuwi ngerti. Lah nggih Pak. Pancen sosok kliwon niku dinten Allah. Wong-wong iki padha wedi. Wong primbone ngoten iku lho. Ibu Minah, kula ngerti. Nanging kula pendungane Mbah Wito supaya tentrem. Ora ana sing perlu diwedeni. Sedo iku bagian saka urip. Nanging ade kudu ngajeni lan ndongakne sing apik-apik. Bener Pak Karyo. Oh iya Pak Karim. Anu napa niku mangke kula undang jenengan dateng teng dalem kula napa niku nggih ngobrol-ngobrol karo anggota niku Pak Karyo karo Budi niki. Saged mboten Pak niku? Nggih, saged, Pak. Iya, saged. Lah aku gak diundang to Pak Wirya. Ya butuh benar, kula napa mboten? Mboten sak Pak, sampun kula mungkin mpun nenten acara dhewe nggih kan. Nggih sampun Pak, kula riyen nggih. Nggih, monggo monggo. Monggo. Bud, gue ngerti gak kenapa Bapak kapan gue masuk berkat dari saya. Ini apa, Pak? Kalau Bapak pengen nang kowe supaya gak mesti masuk berkat. Sebelum berkatnya sudah apik, wis bangker. Itu aku sih panggirahi sama teman-teman sing apik. Mbah Wito wong apik, seneng ngewangi tangga-tanggane. Bapak pengen ngilakake sing sedo iku jaluk hidungane sing apik-apik, ben wonge tentrem. Memang ya terus gini kan aku pas malangnya lho kok jendelnya bayaran ini apa Pak? Orang yang Budi. Ya ngiring duit aku Pak Wiryo. Soalnya pas kuliah aku ngerti berkat di dalam ini bagus. Nah aku mayu Pak ngarep dulu Pak. Wah, terus ini kan pas man berkat kan berkat itu lah kok karena loro tuh lucu Pak. Iya, kita tak jimu ya. Paling raruh baru kenane amu mangan. Wah, ya wes no. Gitu. Pak, yen ana kenduran maneh aku wis ora wedi mangan sego berkate. Ya ngono lho, cah pinter masa wedinan. Iya, Pak. Ya terus nek aku arep ngitung primbone piye, Pak? Apa iki kok? Aku mau open Enggak mau jebok apa jaket ning kamar Mbah Wito. Mas barang ketinggalan kono. Terus apa njupuk iki kok? Terus mana cara? Berak ngono ning kamar Mbah Wito. Apa gara-gara aku mas berkat ini ya. Terus diganggu arwah Mbah Wito. Ben do iki saiki. Adikmu yang wis ora jerih lho. Omak iki sik mikir ngono. Iki sawan ngene. Ora mungkin anak duit. Menawa Pak. Anak-anak. Terus. Pikiran Ayo nang mana? paling kita ceblok ono paling. Iya paling disebut kok. Ayo nang mana? Kok Dan ini. Urip kuwi kebak karo cerita lan mitos. Nanging sing penting, kita kudu nggunakake pikiran sehat. Aja kebayat percaya, nanging uga tetep ngajeni.
Sego berkat kuwi, sego keberkahan, duduk kutukan. Lan sing penting, ojo lali mangan.